Baiklah hadirin, untuk acara yang selanjutnya itu acara inti, acara siraman rohani yang akan disampaikan oleh yang terhormat Ibunda Haja Nining Nur Hasanah dari Langut Indramayu. Maka kepadanya waktu dan tempat kami haturkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temen ini wong kene aku kenang rageme ya. Baruan. Ya, bakatak deleng-deleng makine rombongan paguyuban kini model mangkene. Ngandel di rombongan paguyuban, anak pengajian ya guyub, muludan, rajaban, disambat marhabanan, anak wakaji nanggap sandiwara, pasukan paguyuban. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa duhrina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Summa alhamdulillahi rabbil hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para sesepuh, para ustad ustadah, tokoh masyarakat ingkang dipun mulyakan Allah, panjenenganipun Bapak Kuwu sareng stafipun ingkang kaula hormati, hadirin hadirat rahimakumullah, khususipun dumateng segenap panitia muludan, baik singawit Ketua DKM Bapak Urip Adiwibowo tukang pemit kedik teganglah tukang pemit ingkang mugi-mugia angsal ridhone Gusti Allah. Pertama-tama mangga sesarengan muji syukur kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu puniki alias pemitian wong Pranti ketemu karo ibu Nining wong Langut. Pada sehat kabeh Bu? Anak sing lagi puyeng deui Pak. Ibu sehat kabeh? Ora puyeng orang blenger. Ya Bu, kan anak sing masih ninggang lagi diparingi sakit, moga-moga enggal diparingi sehat malih. Bokat anak sing putak baya kaya walebe, lebih mutak apa? Moga-moga diparingi kejembaran. Amin. Bokat anak wong Pranti sing masih sugih utang, anak moga-moga diparingi rezeki nang Gusti Allah sehingga utangnya pada lunas kabeh. Amin. Sehingga utangnya pada dipurakan kabeh. Amin ya rabbal. Allahumma aghnina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak. Ya Allah Gusti, moga-moga utangnya kula sedaya pada lunas kabeh, pada dipurakan kabeh,
lan moga-moga dicukupi segala kebutuhanane. Amin. Mudah-mudahan hadirin hadirat rahimakumullah, dalam rangka pertemuan kula lan panjenengan sami ing dalu puniki kaula sedaya selalu angsal maghfirah lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Salawat kalian salam mugi-mugi mawon dipun curaken Allah dumateng junjungan kaula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ih sayang menang bae lebakun mayang. Itu ibu-ibu sini gurit lenas entah krimen. Tuh utang. Iya dulu tau sak tong kenal lah. Iya utang ember pada pur, pada lunas. Ya tuh masih demen Kanjeng Nabi beli ya. Suruh baca sholawat. Cih. Orang kalingan konon. Itu demene pirang persen di kamar. Demene 100%. Tapi maca sholawatnya beli kelingan. Oh ya cintamu palsu yang. Wis bagian menang baik. Menang baik. Berarti geger baik. Ada tiari bocah manyak-manyak turunannya bapane. Ajalak disewoti. Mene nang, gua bagus. Mene, kalau mimi kacing kene. Ada teh aja disewoti. Wis, tak apa kan ngomongnya kan. Wong demenku jare kelingan baik. Iya boleh. Jare bahasane wong lagi mabok cinta, nyen awan sun kebayang, nyen bengi sun kaimpi, turu melumah katon ananing dhuwuran, miring prangsane ananing miringan, mengkurep bayangane ananing longan. Asik. Pun kuarane wong lagi sallallahu ala Nabi Muhammad. Ilahi sa'alimil ummah minal afati wal nikmah. Ilahi sa'alimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammi wa minhum ma bi ahlil badri ya Allah. Geyol gurine kuyang si lempeng paya. Kapan awan punten aja nganggur bagian apa nih? Omola iya lanane mola wadon beres isi mirip dapur konon beli tak kasur kelima nih. Kapan awan punten aja
balik mana ya karinya aku guru lanange mola wadon beres ka bisa pejaret di kabahe kah yen kepen subur makmur gelema kaya aja kalendur salatullah lampunya kayak skotik ya. Iya, posisinya abang anak hijau. Non, apa rane? Oh duduk skotik. Yang bud dari tangga kula sama biang dia budnya. Hari liwat ning celeng ku posisi biang, di lampunya pating gebyur. Dengan yang skotik kan. Cari di kamar diskotik. Beruang. Salawat kalian salam mugi-mugi mawon dipuncurakan Allah dumateng junjungan kaula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakal disentreng main. Sareng keluarganipun para sahabate, para pengikute termasuk kula lan panjenengan sami. Pak Ustadz matur nuwun kang sampun nyukani waktu dumateng kula kang ngisi acara Mau'idhah Hasanah. Mudah-mudahan para rawi ingkang kula hormati napa ingkang badhe kula sampaiaken mangke dados manfaat lan barokah awit dunya sampai tekan akhirat. Hadirin hadirat rahimakumullah, pada dalu puniki kula sedaya bareng-bareng lagi ngawontenaken acara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing keceluk muluk selontareng jagat arane muludan. Berarti jelas wong pranti kinki imane masih kandel, imane masih mantep, demening Kanjeng Nabine ora robah, asli masih 100%. Mugi-mugi mawon kelawan barokah saking acara muludan dalu puniki kaula sedaya bakal diaku umat ya Kanjeng Nabi Muhammad lan moga-moga kaula sedaya besok angsal syafaate Kanjeng Nabi, kulane demening Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ne demening kaula sedaya, amin ya rabbal. Para rawi ingkang kula hormati, sering kula muludan karo wong pranti. Wong ku bakal masih gelem muludan aja maning acarane rame kayakin Bu. Taruhlah wis jema muludane jep sepian bae kana durung panen. Tadi primen jakuno Bapak DKM, Bapak Lebek, jare kuwune wis wong karyane ge muludane je marhabanan bae. Walaupun caranya dengan acara yang sederhana karo marhabanane bae, paling ya numpeng rong kintal konon kan nyembelih wedhus telu ayane sekandang, artine kabu kunku tetep bukti bahwa kula karo sampean ki masih demening Kanjeng kula ne demen, moga-moga Kanjeng Nabine demen. Bu, Ibu, sampean demening Kanjeng Nabi sing awit bengen sampai tekan sakin ora robah. Pernah durung ketemu karo Kanjeng Nabi? Durung. Si primen awit
Durung. SMS-an pernah beli? Chattingan ngalami durung. Ora weru ya, nomor rega ya. Ngimpi ketemu sering, subud. Sayang, kan Mamang Muhammad kan. Bu, mulia-mulia nening menusa, lamun sampai takang bisa ngimpi ketemu karo Kanjeng Mumbai ya kaya di depantaranku. Iya orang. Tapi kenapa kula masih bisa cinta ning Kanjeng Nabi, Pak? Masih tetap melekat cintanya kula ning Kanjeng Nabi. Asale mengkene wong demen Kanjeng Nabi karo demen manusia biasa niku beda ukuran. Bahkan demen manusia biasa ngukurnya karo mata. Wong kabisane tertarik sabab asale mendelik ya beli. Dari sing lanang masya Allah, wong wadon ku si gemblang temen kan tertarik tuh Bu. Dari sing wadon nih masya Allah, wong joko si ganteng temen sabab asale mendelik. Bisa nih jatuh cinta mungkin gara-gara pandangan mata. Tapi pangapunten bakal demen Kanjeng Nabi ora bisa diukur karo mata. Si ngukurnya apa? Karo iman. Kula ibu durung-durung dedek pengadege Kanjeng Nabi, benar? Durung pernah mimpi kayak ngapa doblong pendeke Kanjeng Nabi, lemu geringnya kayak sapa, dereng ngertos Pak. Tapi kenang sering marhabanan. Sering orang marhabanan ya? Bukan bid'ah. Berapa ya geger bid'ah keberkat nama si doyan. Wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqan. Apa? Ngomong apa ya apa? Isi ngomong beli apa kono? Ya urusan matang umah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi diterangaken ning Barzanji. Arane kitabe Barzanji karena sing aran niku Syekh Al-Barzanji. Jare Syekh Al-Barzanji ning ditu diterangaken wa kana sallallahu alaihi wasallam lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku akmalan nasi khalqu wa khuluqu. Kanjeng Nabi ku wong sing paling sempurnane manusia. Lah kaca de setitik-titik kacan lah kakurange Pak sacuwil-cuwil acan. Boyo jelas Pak, jejeb ajeb ganteng lempeng kenceng mancleng bagus mulus ceplus pantes kewes ces apa niku nih? Yang pegel luru kalimatnya jejeb ajeb ganteng lempeng kenceng mancleng bagus mulus ceplus pantes kewes ces selebes. Bu, masya Allah, nembe gue diceritanya ke jare ustaz aku mengkonon jare kiai ini mengkonon orang diterangkan. Masya Allah Pak, tegeniman langsung kula ki demen maring Kanjeng, kangen ning Kanjeng Nabi. Lho, boten kono Bu. Jadi bakal sing tak akon kono. Dika ku jadi demen Kanjeng Nabi ngalami ketemu durung kono. Si bisa demen disebut kulane alhamdulillah dipain nikmat kang arane iman. Begitu diterangkan ning Kanjeng Nabi, tek kula karo sampean mulai demening Kanjeng Nabi. Karena demening Kanjeng Nabi niku diukur ya karo iman, di karo mata, tapi karo iman. Makanya demen Kanjeng Nabi Pak tingkat-tingkatan derajate. Kelas-kelasan. Bahkan sing kaya imane kiai tentunya demene bleg-blegan. Kiai durung dikama durung kiai kin makin demennya ku bleg-blegan Pak wis tidak meragukan lagi dalam emas mapat dikur karat
baka sing kaya imane ustad pangapunten tad durung lebih mah durung be kin masing kaya imane ustad insyaallah punten tad rolikur karat ustad ya durung enom pak masih jarang rolikur karat ki baka sing kaya rombongan tukang jamiahan ki Wasti, Darmi, Wartini, siapa mana? Siapa? Dari mana? Terus rombongan itu bang jamiahan gitu. 18 karat. Alhamdulillah, sebab bakal 18 karat itu tukang ngalap nyaur, ngaji, jalan, tukaran, wirid, rerasan, berjamaah, sengit-sengitane, ngerongok kena kiai, ngelawan laki, 18 karat. Orang pak 18 dengan lumayan, alhamdulillah. Baka ibu nining mah punten wakaji, ulama ulaki 6-10 karat. Temenan bu, masih mending dika mau 18 barang pula mah ya 10 ada sekarat ada sekarat makang 10 karat sebab baka 10 karat tuh bu antara ngalap karo nyaur masih ada yang ngalape wis mengkenen bae bu betah wiridan ka betah rerasan ya 10 karat sering nonton TV tak sering baca Quran 10 karat sering berjamaah tak sering nonton sinetron 10 karat lumayan alhamdulillah daripada sekarat baka sekarat maja boro-boro ngelakoni beli madani ga untung-untungan alah je ustad kiai nerangnak suarga neraka yang alami dolan manaika turun 10 karat moga-moga mawon barokah saking pengaosan niki kaula sedaya ningkat imane kabeh amin sing nembe 10 karat ningkat dadi 18 sing 18 ningkat dadi 22 sing 22 dadi 24 sing 24 berarti mukmine sempurna amin ya rabbal ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji atfata ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a Ila kasing sawer ya malingane la kasing jupit apa nih saya odrupane ya wis wakaji rawatan bae dulu go belanjane bocah kowe esuk bu kula lan panjenengan sami mau demening Kanjeng Nabi sampai tekan sing 10 ningkat 18 ningkat 22 dadi 24 kenapa mesti kula demening Kanjeng Nabi? Aja maning pantaran kula manusia biasa. Nabi Adam waktu diusir sing suarga gara-gara khuldi. Nabi Adam diturunakan ning India, leban di India. India ku sama nane curug, yes bener. Iya lore curug. Sih.
Siti Hawa diturunakan ning Jeddah wakaji. Iya, lagi bulan puasa Jeddah iku masih ning sakulone Celeng. Iya bener Bu, masih sakulone Celeng. Ndak kula berangkat umroh bulan puasa ku Bu. Sing Islamic Center ka Pak. Kan ngulon ora Celeng ulun titik kali langut. Sing umaya kula masih mentok sampai tekan bandara. Sing bandara ku nuju Jeddah pesawat orang ngalor orang idul orang etan tapi ngulon. Tadi waktu pun ku Jeddah masih sakulone Celeng. Pas musim haji tahun sekian, alhamdulillah Jeddah ngali sakidule Jati 7. Gak numpak pesawat kubu sing Jati 7. Sing Kertajati jadi Jeddah aku ngali sakidule Jati 7. Bulan iya insyaallah bulan November bulan kan mangkat umroh maning Bu. Mungkin tiba kali ngali beli Jeddah itu apa masih anggar sakulone Jati 7 apa sakulone Celeng. Ya kayak lah menje masih anggar bandara Cengkareng maya Soekarno Hatta maya masih anggar Jeddah sakulone Parea sakulone Retan jilek kok aranetan. Waktu Nabi Adam diusir sing suarga gara-gara khuldi, Nabi Adam Bu diturunakan ning India, Siti Hawa diturunakan ning Jeddah. Nabi Adam ku nangis ning Gusti Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kosi lemes payah hebele durung panen manen kosi hebele lemes payah apa Bang Aji ini lemes kenal laka panen nangkan durian apa kena orang panen tuh oh banyune. Ya Allah Gusti, walaupun ora panen, muga-muga oli rezeki sing dalam cejen. Aja kari dedonga Bu, aja kari dedonga. Kayak ibu Nini, kan ngopeni anak yatim kau. Ya Allah Gusti, bagaimana oli rastok gosen muga-muga oli rezeki dalam cejen. Ya Alhamdulillah, anak bae dalam. Yang bocah masih mangan kabeh sih. Sekolah masih kebiayaan kakek suratnya apa lakaras iya orang ngesora apa nih mampu yang bukti anak dalam sejen je sing penting kulane tiang gedo nga toli yang jalak suudon ning Gusti Allah tiang jebu jakone gadang suki kimangan apa ora kena kudu ngomong konon. Hari Gusti Allah wis pai rezeki mah ya musim apa mangan apa ya mangan segak. Ya Bu, ajalokan suudon ning Gusti. Rabbana walanna anfusana. Jare Nabi Adam Gusti kali ayat teman badan kula ya Allah panas perih teman wong nyangga dosa ya Allah nyangga dosa sepisan ngomongnya panas ibu Nini kita dosanya ngabrek durung pernah ndas denger mikiri dosa ngalami beli sampean Bu utak sedelemak weteng mules ndas kunang apa ndas blenger mata kunang-kunangan gara-gara mikiri dosa. Mikirin iya bener aja bibi pada iya Bu cari Nabi Adam Gusti pada spirit teman wong yang gak dosa dia kayak namun dibanding akan wilara tenimbang wong diiris badane
Nabi Adam kupa nangis sing awit India zamane 100 tahun. Nabi Adam lunga separan-paran mantak laka wang laka wing laka sedulur laka batur laka wong dagangan. Nabi Adam nanjak gunung temurun jurang nabrang kali nabrang wiwitan nabrang kali nabrang pengabahan ya. Maka laka wang laka wing laka wong dagangan laka wong apa maning. Nabi Adam nanjak gunung temurun jurang nabrang kali nabrang lautan. Gelising cerita pegelising kanda enak sing rongokaken ayam apa gesri. Nabi Adam ketemu karo Siti Hawa ning Arafah. Begitu Pak Nabi Adam wong tau ketemu ningan ya maka 100 tahun pisaane lagi perangkulan bu jagat sing mau peteng ribet bu pentongul metu srengenge sing arah wetan langsung Nabi Adam sujud rong rakaat ning sejroning sujud Nabi Adam nangis Gusti kenapa kula beli dadi wong prantik bae Gusti. Nabi Adam pengen dadi wong prantik berarti mulia Nabi Adam tak mulia wong prantik. Apa iya mulia wong prantik? Amin. Bu Nabi Adam salahe sepisan, wong pranti salahe bro. Iya. Diarani mulia Nabi Adam masalahe mung sepisan. Bareng kula-kulaan masalahe akeh. Dia tadi mulia Nabi Adam, nyong Nabi Adam ibaya kepengen dadi wong pranti. Kenapa Nabi Adam pengen dadi wong pranti? Sebab wong pranti dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Pak Nabi Adam pengen dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Udah jauh ruang temen Nabi Adam asale maketen Pak. Nabi Adam niku bisane weruh nyen Kanjeng Nabi ku Masya Allah. Orang yang paling mulia. Sebab waktu Nabi Adam kawinan ku Pak mas kawinan itu maca sholawat ning Nabi Muhammad. Tadi kawinan karo Siti Hawa ku mas kawinan ku maca sholawat ning Nabi Muhammad. Padahal Kanjeng Nabi Muhammad durung lahir. Iku saking mulianya Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad ku dereng wonten wujude, sampun wonten cahayane. Sebagian daripada cahayane Kanjeng Nabi dimet didadekaken Nabi Adam. Masya Allah, saking mulianya Kanjeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Nah, Nabi Adam ki uning bawa mangke sing nyafaati, Bu, sing nyafaati ki sing awit umatnya Nabi Muhammad sampai tekang sing awit umatnya Nabi Muhammad sampai tekang umatnya Nabi Adam sampai tekang Nabi Adam yang kedika Bu sing nyafaati ku Kanjeng Nabi Muhammad. Mulanya Kanjeng Nabi Adam ku Pak nangisnya kuning sujudnya Gusti kula aku kepengen dadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Lu Masya Allah Kanjeng Nabi Adam pengen dadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Nah Pak jare malaikat Gusti kenapa Nabi Adam pengen dadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad termasuk dadi wong pranti. Sebab jare Kanjeng Nabi Adam menang-menang wong pranti dua kemuliaan papat. Alhamdulillah wong pranti kubu termasuk dua kemuliaan Pak. Di si kemuliaan wong pranti nomor setunggal. Jare Nabi Adam Gusti kader kula salahe sepisan diusir sing suwarga. Enak teman bagja teman mulia teman umat Kanjeng Nabi Muhammad termasuk wong pranti. Amin. Sanajana salah pirang-pirang salah, dosa pirang-pirang dosa, asal ake tobate, asal ake pangapurane, besok wong pranti oli jaminan suargane Gusti. Amin ya Rabbal. Ngandel cari siapa? Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara
Jare Gusti Allah datang Al-Quran. Jare Gusti bobat tak beli bakal Gusti Allah. Bukan bobat. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum bakal den giring wong kanti. Amin. Bakal den giring wong kang takwa. Ya sapa bae termasuk wong pranti, wong langut sapa bae lah. Kang takwa maring Gusti Allah besok bakal digiring maring suargane Gusti Allah. Upah jare Gusti Allah, jare Kanjeng Nabi ne kullu ummati yadkhulunal jannah kabeh asli pangapunten Pak Ustaz. Kule duduk kul lan tiap-tiap tapi kule kabeh umat Kanjeng Nabi Muhammad termasuk wong pranti bakal dijamin oleh suargane Gusti illa man aba kecuali lamun wong prantine beli gelem anjing suarga. Orang itu kan gelem beli apa ini jare malaikat de Gusti jare sahabat de Gusti ini Kanjeng Nabi ku indahnya ana wong pranti sing beli gelem anjing suarga ana siapa jarane layam buaran mah man ata'ani faqad dakhalal jannah. Sapa wong sing nurut ning Kanjeng Nabi berarti pun ku sing pengen manjing suar. Wa man asani faqad aba. Bu. Baka sing beli nurut ning Kanjeng Nabi. Sing beli demen ning Kanjeng Nabi berarti beli gelem manjing ning suar. Mudah-mudahan kaulah sedaya termasuk wong taat kabeh. Amin. Mudah-mudahan kaulah sedaya dadi wong kang takwa kabeh maring Gusti Allah. Siji karomai wong pranti bu besok oleh jaminan suargane Gusti Allah. Sing nomor kali jare Kanjeng Nabi Adam Gusti salah kula sepisan sampai kula ku dipegataken dipisahaken kula lagi enak-enak ning suarga wong loroan karo nok Hawa. Kulane diuduna kene ning India, Siti Hawa diuduna kene ning Jeddah. Aduh ngablador apa? India samanane curug. Ya jare mau dikakang. Iya. Si anune Jeddah sakulone karang sini. Kulane parean. Iya. Ya aduh pa ya ora. Masya Allah. Oh. Ya guna konon kan Nabi Adam ning langut Siti Hawa ning pranti ya insyaallah melaku sebedug bakodag kaya yang kula bengen karo abay kula bakal mengjenguk sepedian bae bu mending dalannya ko si santep payah dalan ya santep payah kaya dalan kiri dalan wirid alhamdulillah tadi kula kasing gembreng mancing kakak wirid bae di kapal cetruk ya Allah. Iya kemarin, cukup kemarin. Ya Allah, kemarin. Nanti punya orang mobil masih hanya aku turun lunas. Membewirid baik. Masya Allah bu, cara Nabi Adam Gusti, ada aku salah sepisan Gusti. Kulane sampai ditelepakan ning India Siti Hawa ning Jeddah. Ya pantes dengan papi saane mani 100 tahun dah. Yang anan makalakaw ora takon-takon ning siapa. Ya lamun jaman sikit ibu iki anak foto niki sing anak foto ki buru beli. Kan ono ora bogol wong dituleti. Oh di dalam Facebook ditaruh ning apa maneh kana. Ning TikTok iya oleh tirabine ora. Wah zaman semono buru-buru Facebook diwara batur belangka bu lakau bung dewekan 100 tahun enak teman bagja teman mulia teman umat Kanjeng Nabi Muhammad termasuk wong pranti wis amin apa ya di kamar amin ya rabbal sanajana karoso macering jogreg ayo ya ble sanajana laki rabi sering tukaran sanajana karoso mah sering permutan asal ake salamane asal ake pangapurane besok wong pranti lanang karo wadon bakal bareng-bareng maring suargane Gusti amin ya rabbal
luwi seneng luwi bunga rasane wong ning suwarga 72 widadari kasur klambune rune asih pada ora karo turun ya kalau bakalan makan itu tuh benar kursi kencana ditretes amas klambune sutra alus cawisane wong kang bakti marang pangeran kang maha suci karo somah wakaji ada bareng-bareng maring suargane Gusti dakate ganing dunyane sering job sering tukaran sering prengu kan mung baya kenang sering salah man bareng dikane karya mangsawa wis salaman durung jadi sering ngaji karo kula kudu dilakon-lakoni jadi mangkat mangsawa ya kloyo balik ke ya bludus be kono kalisan wong jodoh awit mulai besok siap hampir bareng-bareng ning suar nak assalamualaikum tere kaji wadene waalaikumsalam hati-hati ya indahnya apa ya iya sayang salaman ya non ya jangan begitu dong yang kagetan orang ini kan harus diwarai dan hubungin tas ngaji balik sing sawa ora dieling-eling bae Jeremy kaji tak kamu mau penuluk salam dia dengan nurut tak kata assalamualaikum dikanya ku yang jawab sing ikhlas wa alaikumus salam aja mimiti wong lanang lagelu barang mlayu ora sing gurih iki tak ngarep dideleng laki ini pandali ku edan pokok kita ku cetam modal bengkak terus layu-layu pengen maju surga bareng pengen salaman ya tas salaman aja gerek takon apa-apa dikit wong lanang lembe teka langsung ditawani dikit orang berape dilok nawani laki kono astagfirullahaladzim jadi sing jaluk-jaluknya baik teganya dikau sayang dulu sayang jare pengen di surga bareng ditawani mulai sedikit merungutna nawani dahar nawani nginung nawani adus nawani turu nawani pegel ngitungnya ya mang saya wong lanang tau takat selamur udah ilok mulu dan beli lah ayo bu mangga ditawa nih siap cara pengen mandi surga pangapunten pak punten kula lagi awan ngaji anu sing takon iya to jemi jenjane ku je lamun lakine mati toli misalnya ku jak abin maning kok nih jak karo lakine boleh ketemu jeneng suargane mulai ke jiwa lanang bakal ibu wadon bakal tinggal mati nih laki ku jajak abin maning kok nih ketemu ning suarga ku nih lakine manjing suarga beli sobud dewa lebih wong lanang mati rabine belum dikawin maning padune sing lanang bae rabine durung mati-mati acan wis ketemu wis kawin maning ana wong ana bilang gua kayak apa alhamdulillah berarti laris kuno gua lebih aja disebut ibu enggak ada wong laris kamu konon tutup benar tuh ya aku mesti kena dimet turunan pangapunten ya pak
pangapunten nggih. Maukah 70 loro bidadari, 70 loro bidadari. Jadi wong lanang siji ku Pak besok bagiannya ku rabine ku 70 loro bidadari. Apa nih Pak Haji? Yang dibuat shop ini dunia. Ya memang bagiannya memang konon sih. Masya Allah. Jadi karo sapa beku buningkan aku laka barang haram, laka blenak, laka pegel, sing haram dadi halal. Konon beli sih. Karo sapa bakal kelakon kabe, aja maning karo rabine, aja maning karo lakine. Bu, ningkan aku karo sapa tega bebas oli kabe, sebab ningkan laka haram, anane halal kabe. Kuno jadi bukat urupan rabine walebe karo rabine Ustad urupan ya los tan ningkana ningkene makaram beli sing maune ora kelakon karo lebe ya ningkana mah ya kelakon bukat urupan karo ajilan yang itulah ya kok tapi aja nih aja sakin kok aja sakin mah aja iya oh lilos bu ning karena alam bebas bahkan ning kene mah anak aturan anak haram anak halal anak apa nih mubah anak makruh anak si gimana nih sunnah. Kan diatur oleh hukum syara. Kenapa di sini ada aturan hukum syara? Kenapa jadi bebasakan kula kipa yang duwe akal, duwe otak. Jadi kan diatur karena hukum ya Gusti Allah. Emangnya satuan kokon bebas tuh. Ndak sapa belos. Ya udahlah, ada manusia makan dipakai akal nih Gusti Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Pangbagus-bagusane makhluk ya Gusti Allah yaiku manusia. Kenapa Pak? Karena manusia dipakai kelebihan ananing akal. Makanya manusia mah anak aturanane dipakai aturan Gusti Allah. Kok bakal pengen bebas anane nalikane wis ana ning suwarga. Barang kula niki bisa mang suwarga ta beli. Insya Allah mulane niki anane sembayang anane ngaji, anane sedekah, anane nglakoni perintah-perintah Gusti Allah sebab kula niki pengen ning swargane Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya habibi ya Muhammad ya tekang jampira ngajine angin bakarai suarga ngaji tekang jam 1 barang kini daw jam 9 orang itu yang masih telung jam mana saya ang jam 1 ya yung ari jikane kuat mong ayo barang balik por kula ya barang-barang balik po nanti aku nak jam tangan jam 1 nomor loro kemuliaan umat Nabi Muhammad termasuk wong pranti
walaupun salah ake, walaupun dosane ake, asal ake tobate, asal ake pangapurane besok oh ayi nomor loro kan ya, walaupun sering jogrek sering tukar padu, asal ake salamane, asal ake pangapurane oh besok bareng-bareng mancing suargane Gusti mung beje kita mami orang lokan tukaran kilok tukaran laki rabi ngurusak apa ya lah gila itu kone bakat tas tukaran duitnya teka ya mangsa teka mana aja matu-matu ya beli balik iya orang Kang ayo Kang bareng-bareng makaya lanang sing molah wadon sing donga wadon sing molah lanang sing donga bareng-bareng makaya ya bareng-bareng donga kan kayak konon beli lanang salah wadone mangapura wadon salah lanange mangapura wajar tukar padu wajar sebab wong laki rabi watake beli pada iya tak beli wajar tukaran beli jebu beli lak tukaran bohong wong tukar juga beda pernah mung carane beda-beda anak sing bakat tukaran udah-udah kan latar kayak Tom Jerry Pak mana ada kono ning kene aku saya kan medulur wong laut saya iya anak mana sing bakat tukaran lanang sing medidil wadone Melayu tadi mau edak dibalik-balik anak mana sing bakat tukaran Pak lanang wadone sing drame lanang memblak utang boy semaur beli Jawa borak anak oke gambreng kurang rabine anak mana sing bakat tukaran lanang wadon pada menenge siapa madep mana mangane ya bareng ngomong ya beli perangat mangan ma bareng pun anak kuno Pak kayak konon pun iya wis bagian sing penting aja luwi sing sadina sewengi bakat tukaranku aja luwi sing sadina sewengi waya maghrib tukaran tang ting tang sampai tekang turun jalan pangapura turune sampean dilaknat kenang pirang-pirang ibu malaikat ayo tadi bakarapan turu bu uluk salam dikit pangapura kita ya cari sing lanang iya jenok aang njaluk pangapura salaman turu oli ganjaran oli rahmate Gusti barang anu yang mengkonon itu jari sing wadon blak jari pangapura ini tidak pada hidup lakak baik anak cari sing lanang apa jaluk pangapura ini ngarai dia tapi nguntape baik ya dati ya ayo moga-moga sing ake salamane sing ake pangapura sing nomor 3 nih kemuliaan umat Nabi Muhammad termasuk wong pranti jare Nabi Adam enak temen bagja temen mulia temen umat Kanjeng Nabi Muhammad termasuk wong pranti amin Nabi Adam apa salah sepisan diusir sing suarga kupa udabrak orang nganggo jarit sesuwir-suwir acan udah Pak lah jarit sesuwir-suwir acan jadi pakaian suarga ku diblojo di kabeh barang tawong pranti bagian dosane pirang-pirang dosa salah pirang-pirang salah asal ake pangapurane asal ake tobate besok bakal oli pakaian suargane Gusti enak boten seneng boten yuk sing ake tobate ning Gusti cilik-cilikan yang tobat maca astaghfirullahalazim min kulli dhanbin azim astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wadz-dzunub mending sing pertama apa sing kari enak sing gawat atau sing cendak
Dawa-dawa. Sayang mangsa apalah yang subud. Subud payah jaluk singgawan darani nawani apa. Mau lanang tuh di mono-mono pari apa. Iya. Wis sing sedang bae astaghfirullahalazim min kulli dzanbin azim. Pengen oli pakaian suargane Gusti Allah, yuk ning alam dunya monggo ditutupi aurate. Anine mawa kaji alhamdulillah dikadelangaken wong zaman sakin ku ya. Wis pada nganggo busana muslim pantes-pantes. Bener? Wis pada jilbaban kudungan ayu-ayu. Bengin mah bakal dikongkon kudungan mong gaji pokoknya diarani wakaji. Yang jari kula nya karya amin bayar kali santem. Bengin mah ora umum. Sakin mah alhamdulillah Pak. Nini pada nganggo seragam inom maning dika ayu-ayu maning. Apa nih sayang? Oh gaul, nini gaul. Iya zaman sekin mah bener. Ulah bakal ngaji ning Cilamaya Pak. Makanya rombongan perawan tanggung dulu di kapal. Nganggo pada seragam bagus-bagus. Solawatan. Anu ini mau bener, mau tak takon ini kene anak marah diskusi gua lebih lah aja, mi uang aja pada bubar. Mulanya bakal gawe grup tad aja bocah, bakal bocah gelis bubare. Kudune gawe grup pusing rombongane ku nini gaul ku. Bakal durung mati memang sabubara. Iya bener, jadi bakal gawe grup kin rombongan tua-tuaan kabeh. Rong pernah kuno lebih biang. Bakal masih urip memasa bubara bu. Bubar soten pokok wis mati. Karena bakal bocah mah ya metu SD ya bubar. Iya. Wis manjing SMP, wis manjing ning pondok ya wis bubar. Tapi bakal nini bakal durung mati masa bubara. Tadi gawe grup nini bae. Latihan nang masjid. Jadi enak ora kaya selawatan, ana tabuanane, bisa nabur. Anak perawan tanggung ya anak. Iya rombongan Bakar Temwa Darmi Watarini wa Maryam wa Jena wa Sofia wa Wasti wa Kadmi. Simutune durung jejeg mlakune iyak-iyak ta. Sayang aja bingandel engko ning suwarga mabu. Masya Allah sampean ku dadi enom maning kaya dene perawan umur 17 tahun. Rambute andan-andanan, matane damar kanginan, alise bawang sesiung, cungure cungur koci. Lancip sih ya. Apa nih? Sayang saking lancipe. Dadi rongokna sing pengsek pada karo kula. Aja cilikati, besuke cungure kaya koci. Lancip kabeh laka pengsek. Jadi bukan sing sugi duit pangapunten ya. Aja kanggo nambal cungur maning bu. Nggo sedekah bae. Bener. Lambene manggi serengat, untune gula gumantung, gorokane gorokan gelas, limbiane blarak sengkle, beyakan kemarang, bokonge blukang garing. Tengkeng ya. Bokonge merang sekedeng, sikile jagung, si jantung, cerijine mucuk keri, kupingnya kuping. Masa iya pak kuping gajah? Kah, kudu arane. Ya bukan kuping terwelu, tak kok nulis sih. Amin. Ya Rabbal, moga-moga dari calon penghuni surga kabeh. Sing nomor papat jare Nabi Adam Gusti, kula kusalae sepisan Gusti, tobat kula Gusti zamane 100 tahun. Bareng ta wong pranti tobat ya beli sampai kakang 100 tahun, da umure gamu mentok bu beli. Ya iya bu, Nabi Adam 100 tahun gak pantas nih kan umure 930 ku umure. Bareng kula ngaca ning Nabi Muhammad umure takang pira?
sabidak telu nya takang kula-kula ya bangsa atu-atu sing sabidak telu kula na ya pangapunten samaruga punten king Bapak Haji bokat anak tanggane Bapak Haji sing umur wis sabidak loro punten siap-siap tahun maning sayang tahun maning kudu mati nih ya. Iya tahun maniku kontraknya telas tinggal cari nangkuni bonus iya cari Gusti Allah sirama wong pranti guyub ning pengajian tak bay bonus 17 berarti 96 mati amin sing bonus 17 ya 80 amin sing bonus 7 tahun ya 70 sing padu kontrak entok ya sabidak telu los pengen diskon tinggal ngomong ayo kita tukang manyang orang kita masih Gusti diskon 50% arane 32 mati tadi aluk bonus taluk diskon bonus ya Allah Gusti barokah saking mulut dan dalu puniki ya Allah moga-moga kaula sedaya keparingan panjang umur serana kanggo ibadah ya Allah jalu kadawa umur kang kira-kira kanggo ibadah non bisi insyaallah paring panjang umur hadirin hadirat rahimakumullah cari Nabi Adam Gusti tobat kula diterima ning Arafah Gusti tapi enak temen wong pranti dosa pirang-pirang dosa tobat bisa sampai tekang 100 tahun da umuran bumentok beli 100 tahun terus Gusti wong pranti mah tobatnya beli kudu-kudu tekang Arafah tobat ning pranti gak insyaallah diterima mang saburunga sebab lamun tobatnya wong pranti kudu ning Arafah ya kepenakan wakajine bae iya ora lewat kaji disuruh Arafah tobatnya diterima ning kana Arbika ayo diprimen sayangnya Gusti Allah kubu ning umat Kanjeng Nabi Muhammad wis tenang wong pranti beli tobat beli kutu-kutu tekang Arafah tobat ning pranti insyaallah diterima mangsa burunga sebab bakal kudu meng Arafah otomatis kula kudu nglakonnya ibadah haji lan barang haji lan umroh ulah pernah nerangna karena syaratnya kan telu ongkose kudu ana awak kudu waras jagate kudu aman ongkos pirang-pirang penyakitan bae mangsa mangkatan iya ora beli je kita mah bujeger bae jare lebih mah ya kayak tekang macul derep tandur gak masih kuat melaku sing kene tekang gembreng masih kuat mau bae durung ana ongkose ada awak waras ongkosnya rata-rata ya iya beli bu sampai waras beli awaknya ceger beli ongkos umroh hajinya akan beli Allahumma rizukna hajjan wa umratan min haitsu la nahtasib ya Allah Gusti moga-moga kaula sedaya sing hadir wonten datang reke pengaosan saged keparingan ibadah haji lan umroh kabeh ya Allah amin ya rabbal bakana bongdong aku aja muni ya jadi duit aja mikir duit tadi kula itu pengen gua kaji termasuk orang yang termiskin di dunia dari artis mah jangankan gedung hubung pun aku tak punya masih ngontrak ragat ngontrak tuli gawe gubu-gubuan nganggo betek saking sugi aku lah waktu pun pak sedina mangan sedina prek saking sugi payah aku pak sedina mangan sedina duri apa aja mengkono lah berasi aja baik wong prati dari wong karat letak beli jagan-jagan ora biasa dulur ora batur mertua ganyang miti iya, jika dia mantu loro si jine melarat, si jine sugi sing dia emang arahnya mertua cerdas. Mulainya mantune pada Melayu mang Taiwan, mang Hong Kong, mang luar negeri, yora. Dari sing itu be mertua sih, iya bareng krungu mantune balik, kok si dangal dongol ora.
bareng krungu mantire wis tak lebakin mertua tekang latar ngadang ning dalan mantune mudun si mobil langsung ditubruk. Alhamdulillah semua sia-sia doa kena si esuk sore sobut doa kena si esuk sore mantune salaman arep ning penampungan ding nyangon-nyangoni acan rongo kena biwasti rongo kena sem duduk wong kene wong langut iya wong Amerika karo wong Belanda bu pula tua kaji baka musim haji singkanya kan pada menggermayora posisi geruduk pirang-pirang mobil motor mangka bu yang umat pinggir dermaga raya wakaji labbaik Allahumma labbaik awak kula kumrinding wakaji ngako bae ning dhuwur ramben dak kasurora duwe ning dhuwur ramben kabu kamben dalar ka bari nangis ya Allah muga-muga kula ku saged ibadah haji lan umrah ya Allah kula nangis wakaji saestu Allahumma rizukna hajjan wa umratan min haitsu la nahtasib. Gusti kula gasud kepengen ibadah haji lan umrah. Ya Allah moga-moga kula bisa nglakoni ibadah haji lan umrah ya Allah. Kaya-kaya lamun je krungu tangga nining sirane maning gombangan bae langka. Donga-donga aja kepengen mangkat haji. Iya ta ble? Ngerai-kerai ta ble? Ya jelas ngerai-kerai ya kula kunyang ning Gusti Allah biidznillah wa kaji alhamdulillah kelakon bisa ibadah haji dan umroh ya orang ongkosan ora apa Kula tahun 2023 kan mendeping pindo insyaallah pada kesamali bulan November ayo wong peranti sing pengen melu karo kula apa ya Bu tanggal 17 November sampean ngadang ning Karang Sinom nunggu ning Karang Sinom kok tak samper dia boceng, ya benar. Apa sayang? Amin, insya Allah. Moga-moga bisa kelakon ibadah haji. Sampean carane Bu, carane nggih, tak guru ki ya. Siap le. Sampean ngelingi wis aja gede-gede paduatusan kricik bae ha. Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma umrata. Celengi pluk maning. Kula carane mung kono bengen Bapak. Anggone 500-an kricik. Labbaik Allahumma umratan. Pemaning bakal tas 500-an kricik ketala maning ora. Labbaik Allahumma umratan. Cari kula nek kanggo ongkos haji, ongkos umroh kene. Alhamdulillah Bu, mangkat umroh kricike masih wutu tekan dina kieu enggak. Ana ning riket ka. Ya payu. Ya mau punya ora dinggora pace. Tuh, manane kan begitu kula ngomong labbaik Allahumma umratan. Irongo kan ora ning malaikat nining ka kana Gusti kepengen ibadah umroh. Nining ka Gusti kepengen ibadah haji. Biidznillah ana dalane upah. Tuh, amin. Ya rabbal alamin. Ayo pokok sing pengen haji plus sing pengen haji furoda bisa mangkat daftar sakin bisa mangkat tahun kieu mangkat. Kota acer Pak. Insyaallah untuk tahun maning ya, sekolah bisa acer. Haji, ubah umur markapan bae, ayo. Lah niku hadirin hadirat rahimakumullah wis balik maning, nggih. Ongkos anak awake waras. Barang anu awak waras ongkose langka. Tadi dodonga. Ongkos anak awak waras jaga diaman. Contohnya kayak mau kah? Corona, ora Bu, 2 tahun laka pemberangkatan. Mulai dibuka anak pemberangkatan sing sawidak 5 mengduwur beli ke bawah. Mulai 6 tahun kini 2023 alhamdulillah wis mulai dibuka maning bebas. Ninggange sing dimangkataken sing bangsane prawan tanggung karo perjaka tanggung Pak. Ya, wakaji balang beli ora jejilos baik reang majening kene baik iya sunah dina mati katakan magadi ka kuduntang wakaji
Lho boten. Tapi ya dudu wong kene duduk. Wong kana-kana. Iya. Padahal malah mau ngerti kan orang bayar wong. Orang wakilana reangki. Wakilana kita karena kita wis doyo. Kan boten niku para rawi kang kula hormati. Dadi nggih mumpung awake masih sehat, mumpung awake masih rosa, yuk monggo bareng-bareng ibadah haji lan umroh. Cuman pangapunten sing umure wis swidak, Bu. Kaya-kaya aja daftar haji maning, Pak. Sebab nonggonane selikur tahun. Dadi primen wis makat umroh bae. Ya monggo jebu kepengen ganjaran haji, bak kepengen ganjaran haji umroh ning bulan puasa. Sebab jari Kanjeng Nabi, siapa-siapa sing umroh ning bulan puasa, maka ganjarane pada bae karo haji bareng Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Murah boten, Bu? Murah. Gusti Allah ku sayang boten ning umat Kanjeng Nabi Muhammad. Pantes kulane kudu demen ning Kanjeng Nabi. Niku, Bu. Jadi Nabi Adam mawon kepengen dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Makanya kula sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad syukuran alhamdulillah ku dadi umat dari Kanjeng Nabi kula dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah ya Allah, yuk bareng-bareng demening Kanjeng Nabi. Ari wong demen kan nurut, Pak. Aja maning dikongkone gak ngintil di burung. Leres? Yuk dilakoni apa sing dadi senenge Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi seneng berjamaah. Ayo wong kanthi diisi masjide, diisi musolane kanggo salat berjamaah. Pangapunten Pak DKM. Kini masjid ki bakal subuh ana wong pira? Kuno. Singa kewadon. Kula mah Pak, nyonganan tajud aku cilik. Dudu masjid kula mah duwene tajud aku cilik. Jadi mulane bakal subuh ku Pak tajud kula ku beli kamot. Jadi sauma dewek-dewek. Kelakuan. Jadi pada karoning pranti. Insya Allah pas muludan mah ditingkatakan diisi masjid, diisi musolane kanggo salat berjamaah. Kan konon Bu, arane bae masjid, bakal masjid itu tempat sujud. Tajuk ditata kanggo di sujud, digawe aku kanggo diparani. Mung ya bener ipat-ipate wong tua, besok mah jenok bakat tajukku kaya dene katil. Waktu gawe makin ngrewangi. Waya mancing mana kasih rebutan ku. Anak beli wong rebutan mancing katil. Ya pokok jari sing tua yang kok jeber yang dikit sing wis tua. Jari sing nom aja jewa lebih reang be jadi masih nom. Jari lebih wis aja kayak emang jari pada ribut marah yang be jadi dikit. Las diwalalah kamu rebutan kok. Loh, niku Pak. Insyaallah kulalan panjenengan sami bakal diaku umat Kanjeng Nabi Muhammad kamangke angsal syafaat Kanjeng Nabi lan besok bareng-bareng maring swargane Gusti Allah. Amin ya rabbal sallallahu ala Muhammad sallallahu bareng-bareng sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ya Rabbi بدعاء الفقراء المؤمنين الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعدنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadirin hadirat rahimakumullah, khususipun dumateng sagenap panitia niki pengawasan saking kula-kula cakapaken semanten mawon. Mudah-mudahan wonten manfaat lan wonten barokah kangge kaula sedaya sing awit dunya sampai tekan akhirat. Kirang langkung kula pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.